Wah, kanthi aku membo kaya satataning celeng nusup-nusup nganti ora ana kang nguningani aku wis prapta Praja Ngamarta. Kae katon pendopo Ngamarta, tak goleki Puntadewa iki. Ana wong gedhe dhuwur, kowe Puntadewa. Ngawur. Aku penenggak Pandhawa Werkudara balik. Aku Detya Celeng Demalung. Duwe karep apa? Goleki Puntadewa. Puntadewa ratu getih putih. Kowe minangka Sukerta kudu dilangi saking bumi kene. Wah, mudar. Marganing Pati Bayu nyata buta ambuh tangi aja layu ha. Raden ana apa? Kula keparenga nepangaken kula Begawan Gembung tanpa sirah. Aku Werkudara. Kowe pendhita saka ngendi? Saking pertapan Lumbung Silayur nalika semanten kula ingkang kajibah nengga dhateng musikaning Kayu Jati Wulung. Kula dumugi mriki menika awit dipun kanthi Raden Gatotkaca. Ya kuwi anakku. Paduka kacipuan mengsah kalian sinten? Celeng Demalung. Pun sampeyan mangminggir. Niku ama sing ora patut diuripi. Badhe kula pejahi Celeng Demalung. Celeng Demalung rumangsa aku ora ngerti. Pengapesanmu apa iki lho? Tombak Kyai Pencok Sari Tadalna iki. Ndara Werkudara, Kakang Semarapa. Sampun wuru Bandayuda nggih, Den. Awit saking sabiyantunipun Begawan Gembung tanpa sirah, sedaya para ama ingkang badhe ganggu damel tetela menika sampun sumingkir. Awit Begawan Gembung tanpa sirah ingkang sampun ngertos pengapesanipun. Iya. Iya, aku ya ngurmangsani. Pandhawa duwe karep ora bisa mentas ijen kabeh mesti ana sabiyantune saka wong liya. Nggih, kanthi kula sampun sabejagong kalian Paduka Ndara Werkudara, teges menika sampun titi purninggati. Pancen wis entak arep-arep. Lah niku. Pancen wis entak tunggu-tunggu. Nggih. Sampun kasembadan Raden Anoman ingkang nyelehaken watu sepisanan. Iya. Tuwin mustikaning Wedi Malela ugi sampun dipun pusti kang putra Raden Antasena satemah rancak lancar anggenipun sami mbangun pura persasat amung sak gebyaring kilat. Pura Kencana sampun dumadi, sampun saged dipun pirsani wujudipun sedaya kala wau awit waing kemanunggalan warga Gung ing negari Ngamarta. Syukur Bagis Keri Jumurung kanthi kasembadaning lampah
konduripun utawi wangsulipun Ewang Bathari Sri teges sampun titipur ning gati lelampaning dalu menika kunjuk dhateng pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Restu Gunawan selaku Direktur Pembinaan Tenaga dan Lembaga Kebudayaan, tuwin Bapak Samsul Hadi selaku Direktur Kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, tuwin masyarakat adat, sumarambah para warga Gung ing Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset tuwin teknologi pun Semar sakanca ngrumaosi kathah lepat mila mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami sabibaring ngringgitan mugi Kongres Pekan Kebudayaan Nasional tansah sukses tansah manggih rayu wilujeng niskala tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya mahanani saya ayem tentrem mahanani saya subur makmur kawontenan nuswantara tuwin mahanani kabudayan kita saya dipun tresnani dhateng saka sinten kemawon tuwin pikantuk pengayoman awit saking ingkang kawogan ya muga Gusti ngudaneni pungkasaning atur monggo kula kanthi sesanti pisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.